Jimat asma Gatot Kaca. Kae kayangan diobrak-abrik buta loro nggih. Yen kowe bisa mateni buta loro, ke bakal dijajake jiwane para dewa. Nggih mestaken dawuh Bakulun. Thank you.
Sepakate pun Bojrayu ora metale pane we kalah nang bodoh kekocikan ulu satro bagus angin tangan jalan cahayane mencorong kon meteor sopo kowe bagus yen takon kanggo aku katut kucu bali takon sopo kang ngarani yen takon bali kang ngaranku aku bolos tipu minggiro kok jalanku di Betara Guru aku goleki sang Betara Guru tak tukel gulune angkarene yen bisa ngliwati bangkene ketepo arep wani ke karo aku apamu sing tak wedeni tukel dadamu dadi apa kok cepet dadamu suarane ngetret, bunine mrilek, dipate.
mboten wonten. Si Dene itu si do macak no. Kok cepat menduk bapaknya? Loh, dicokot? Mungkin. Tak kandani mungkin. Jeneng sira Ki Satrio. Sing jenenge Satrio iku ora entuk nyokot. Iki ndaji-aji iku Sri Gunting. Gunakno kuwi nggih. Ai jono kula pracona paten ana nggih. Wis engko Waduh. Dora!
Keselamatan jagat Sakun jaing Bang Sumirat Asara Carya Migolan Gunung-gunung Iku kabar sing tak tumpuk. Wah sing mateni bocah bagus. Udah sang kapono to. Kowe sing mati jakone dewa. Yen kowe sing dadi jakone dewa, lawan perang karo aku wani ora kowe. Apamu sing tak wedeni? Kita janggamu dadi apa kowe? Bengkak dadamu.
sampe anake dewa. Kita dikongkon dewa kok kok. Lah, dewa itu anaknya. Kaget aku. Darahku sing bagus-bagus dewe, sing garing-garing dewe, sing ganteng-ganteng dewe. Besok nek gede ade omah. Walae. Nilai yung gel. Kasi mas rampung pakaryanmu. Joyo-joyo Wijayanti kales ing Sambikara. Rayu, rayu, rayu. Bapak Ibu kita tepuk